Mas Andro. Halo, selamat malam. Berjumpa kembali bersama saya. Wong ganteng sak donya. Aku Ini masuk YouTube ya, Mbak? Iya, Mas, aku nemu bocah nganu nulung bocah lah, ternyata bocah kok linglung ah saiki. Terus? Terus terus gimana? Terus, lah wong iki piye iki? Aku wedi lah, maune kan tak tampung nang omahku. Terus? Lah terus tak tekoki lah, kokoku kan arepe wangsul terus tak anu tak arepe tak teri nang ejene, tapi tak tekoki ejene mek iya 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 tok gak ngerti. Tekoki sembarang mek iya iya. Aku wedi lah iki jare mau ejene kae tak tapi teko Diamond Hill muduk kok terus balik neng neng arah arah Wompo. Terus anaknya di mana? Anaknya di mana? Iki nang MTR karo aku. Sampean bawa ke kantor polisi aja. Lah tapi barangnya tunggale sik nek aku kok kegowo-gowo ora. Ya lah sampean aku gak ngerti nulungi wong tapi sampean gak ngerti asal usule yo. Makane kok jare finish. Ya makane sampean takono meneh sing jelas, nek gak jelas dhek loro ya sampean go ke kantor polisi. Ben di interogasi karo polisi. Oh. Lah piye? Lah sampean lah makan iku. Jarene sampean linglung. Lah tapi kok ya ngono ku mek iya iya karo ora. Lah iya sama rungokne dhewe. Enggak sampean jenenge ngendi? Iya iya. Sama rungokne. Jadi sampean jenenge ngendi, Mbak? Hah? Terus aku piye iki? Sampean go medun, sampean go nang kantor polisi. Kan dia ditakoki sapencing, dari sapencinge kan pasti tahu jenenge majikane sopo. Oh, oh, yang ngejen sopo, gitu. Seperti apa, statusnya dia bagaimana kan pasti kelihatan. Kalau sampean sendiri kan nggak bisa ngelihat. Iya. Iya, kasih diantar aja ke tempat polisi. Sampai ngomong, saya menemukan ini, kemarin saya bawa ke rumah saya, tapi sekarang dia posisinya seperti ini, saya khawatir, saya takut dia ada apa-apa di rumah, bahaya, makanya saya titip ke kantor polisi. Nah, nanti kantor polisi ini kan akan nyari data anak ini itu siapa, majikannya bagaimana, gitu. Statusnya kayak gimana, kan kayak gitu tuh. Iya, Sampean pokoknya serahkan aja sama dia gitu loh. Iki aku arah Wampo, kantor polisi sing deket MTR nanti. Kalau sampean saiki posisi Sekip Mei. Ih, Sekip Mei yo nek kantor polisi. Oh. Iya piye lho, sampean iki nggo mulih wong nang omah terus ora ditakoki ABCD bla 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 bla. Soalnya aku gak nek waktu iso budal kerja mulai sore terus bareng ketemu mek diluk terus babuk wes. Lah ya terus aku gak pernah lah aku terus nyeri awane dekne piye. Tapi iki mau ki aku koko ku WhatsApp arepe wangsol babuk nang omah. Lah aku bingung to terus tak apa ki tak omongi ki mek iya iya tok lho. Aku terus bingung no tak tekoki apa jawabe iya, tak tekoki apa jawabe mek iya. Terus wis Mbak tak terne sampean ijine nek ngendi mek iya. Ya turu wong telu lho, piye? Gak iso. Rumangsane. Ya. Kan sampean malah ndagel. Ben kokone oleh langsung jamu loro lho piye? Masuk ah? Nono ta. Lho lah piye? Lah aku kon kudu piye, Mbak, sing nulungi sampean, sampean wong apik. Tapi terus saiki dadi bingung. Ya kan aku ya kasih tahu, sampean bawa ke kantor polisi, serahkan ke kantor polisi. Bahwa Mbak iki aku gak ngerti error apa masalah kena apa, aku wedi, aku takut. Ngono lho. Terus nanti kan dilebokno nang kantor polisi ditakoki jenenge sapa, endi KTP-mu. Nah, terus dicek ambek dhek datane. Ngono lho, Mbak. Paham gak? Oh, bisa paham. Golek kantor polisi sing paling sithik ngono endi? Ya, aku nggak ngerti. Yo, kita kan nggak mungkin ya nampung orang terus dijak omong angel. Gitu loh, Ya Mbak. iki mau baru angel biasane enggak wo. Yo iya Nek biasa. selama neng mangku ki sambat sirahe ki sakit. Ngono lho, terus Mbak apa ayo tak terne neng agent, matur agent. Apa ben di X-ray. Jare enggak, terus nek tak tumbasne jidong ya Allah. Ya mangkane sampean go nang kantor polisi terus sampean critakno keluhane dheke, aku engko wedi nek ana apa-apa dheke meninggal nang omahku kan bahaya ngaihim. Wis Iya. Pak polisi aku tulungono iki piye, ngono lho. Hah? Heeh. Ya ben direwangi polisi, ben sampean gak nanggung resikone dhewe. Memang ya. Iya. Ah, ben kok diurus karo Pak polisi, iki kak sambat ndase ngelu ngene-ngene, engko Pak polisi ini kan nyeluk ambulan. Ya wis terus digawa ambulan kan ya wis. Dirawat. Aku mau digawa-gawa enggak? Apa? Aku mau digawa-gawa enggak? Ya kan sampean ngeterno tok nang kantor polisi. Oh. Ngono ae lho. Iya. Oke, oke. Piye? Oke ya. Aku yo gak iso Mbak nampung nang omahku enek bojoku barang ya. Aku jare bertiga iso jare sampean. Iya, marang ngono manuk. Sampean ngongkon aku bertiga, sampean bertiga iso ya. Iya, makane manukku marang ngono ditugel karo bojoku terus piye? Lah, ya kuwi. Lah nek sampean kan gak mungkin nugel manuke Koko. Lah nek aku bojoku wis ngomong kowe macem-macem tak tugel manukmu, lah piye terusane yo? Ah, kayak sangel. Wis ora apa-apa, Mbak, wong apik kayak gitu. Sampean saiki meduna posisi ndi sing cidhek omahe sampean ya ora apa-apa, kantor polisine ya cidhek omahe sampean ya ora apa-apa. Digandeng Iki lho, sing apik. pindah arah Junwan. Heeh, digandeng. Itu, Mbak. Hah? Apa? Ini arah Junwan, Mbak. Saman mau kemana? Ya wis ya. Loh, Saman mau kemana? Hah? Loh, terus iki, Mas. Kandhane sampean gandeng, ayo wis melok terus moro nang kantor polisi sing paling cidhek iku Prince Edward itu loh. Exit iku kan kantor polisi. Oh, ya bener iki. Iki Prince Edward. Ayo, Mbak, ini Iya wis turunin ya. metu terus exit situ kan enek kantor polisi pojokan iku. Exit apa? Gure. Endi? Bukaan HP-ne sampean. Jadi sapa kuwi telepon? No, diangkat. Wis gak usah bingung, Halo, ya. tenang. Kok langsung nelpon aku sampean? Mbak, Mbak, Halo, iya, piye iki? kok sampean nelpon aku, Mang? Ayo. Aku nyuwun nomere sampean nang Fitri. Aku dulure Fitri. Fitri sopo? Fitri. Fitri sing dhisik kerja mae Mbak Pola. Fitri lah. Iya. Sebenarnya Mas ganggu sampean ya. Loh, gak apa-apa, gak apa-apa. Sampean gak apa-apa ya. Pokoknya bawa ke Prince Edward itu ada kantor polisi, sampaikan ke kantor polisi. Mano tuh sampean tinggal ngalih. Oh, semono gak apa-apa ya. Iya, dek sambat ndase ngelu loro. Kok wedine enek apa-apa, aku wedi tak delek kantor polisi ben aman. Lu diurusi karo polisine. Wis mari ya aku tak pamit. Ya wis. Oh, nggih, matur suwun, Mas. Halo. Matur suwun, nggih. Semangat. Engko telepon meneh nek bingung ya. Nek bingung Nggih, telepon meneh. nggih, nggih. Nggih, Mas, matur Kok suwun. iso sampean. Oke, Mak. Yo, bye bye. Oke teman-teman semuanya, jadi ya bukannya kita nggak mau ya, makanya ditampung di tempatnya, terus kokonya mau pulang, terus dia nggak bisa ditanya, ya wis. Pokoknya nanti kita catetin, kita lihat perkembangannya, situasinya, mbaknya jadi kayak gimana, dan oke, gitu aja dari saya. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video, bye bye.